Stop. Sing durung kenal-kenalno. Sing wis kenal tamatno. Yo iki arane sing jenenge Luwak Abilawa. Apa? Luwak Rabilawa. Luwak Rabilawa. Honde anak codot. Api apa? Wah, piye maneh iki, Pak? Masalah. Ngene, Cuk. Lurah Abilawa. Dek jaman berjuang. Dek jaman kala semono. Aku ngantek karo londo duwe sir-siran jenenge Sutina. Lah, saiki aku goleki perlu apa? Gelem gak gelem Sutina saiki tak rabi. Duh, kedawan, Pak. Lali, Pak. Saben Lurah Abilawa mlebu desa. Wong tenguk-tenguk wong cangkruk padha bleber pating pencolot. Kok iya ero nek aku tau gendeng. Ngono apa? Ya kok ero nek aku pendekar kok tau gendeng. Kok iya ero nek aku iki pendekar. Ado kono ado kene aku tekan kene. Nang kene aku bingung kate lapo.